tumingal campuh samyong dali oler tatit wirting godo danyemanggung manguncang niti si keparat Asta Brata ana paran wis mbok petung kanthi mbok pikir kanthi wening partanding karo Harimuka akeh para raja Narpati mundur dadi gotongan malah ana sing mundur bali mung karyaran tegese mati yen nganti kowe cilik lara gedhe mati maneman bagusmu maneman cakraksa dadak kowe ngeman karo aku yen pancen wedi karo aku minggira aja cepet mripatku bagus iki marganing pati ayo cobanen neganing atiku
Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap kapon lirik Kanjeng risang mawe gandrung barang katlukir moyak mayik kula wonten dawuh Kang Mas. Nggih. Mengko dhisik buta loro iki kaya dudu sebaene. Lire ora kena sinangga gampang. Keparingipun coba semingkira. Tak nuwun marang purbaning Gusti nyampurnakake buta loro iki mau. Kula semanggahake paring paduka Kang Mas. Gro hangeningaken cipta nenggih sang dewa Brata kawistara yentos dakep saluku tunggal sluku nutupi baban hawa sanga ken pancandriya pancarima ndriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bebayu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhi kara sing pucaking grana anut marang giyonganing kayun kayungyun angayati ayaning parutama kaya mati jeneng urip jroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusu pengarah jatine sang bagus dewa brata amung atas marang dewane deni rarsa nyampurnakaken raseksa kekalih sigra ngedalaken pusaka jemparing kekalih Kyai Pamungkas
Sigra katamakaken kawan wah muka lan ari muka sirna saking Pandulu wah muka ari muka ing mriku kedadosan saking kawah lan ari-arine Ambika lan Hambalika
ingsun kaya durung nate sesrawungan kelawan jeneng sira Raden. Sira iku mau satriya saka ngendi? Lan sapa kang dadi kasihmu wong bagus? Inggih, sinuwun menawi paduka ndangu jasad kula wingking saking negari Ngastina. Atmajanipun Kanjeng Rama Prabu Sentanu Dewa ingkang Sudyamastani. Kula pun Dewa Brata. Ingkang wonten wingking kula menika. Kula kadangipun anem Kang Mas Dewa Brata kuling Sudyamastani pun Asta Brata. Dadi jeneng sira saklarane iku mau Atmajane Narendra Ngastina. Sinuwun Prabu Sentanu Dewa. Kawula nuwun inggih sinuwun. Nah, ditepungake wae. Lah ya ingsun iki Narendra Kasipura dijuluk Prabu Karsendra ya panjenengan ingsun iki. Lah banjur sira semanana ngarsane ingsun iki ana wigati apa Raden? Sinuwun waleh-waleh menapa sowan kula ngersa paduka Kanjeng sinuwun. Ngaturaken pejah gesang kula sinuwun. Lho dhisik. Kowe ngaturake pati urip. Kok mengkono sababe apa? Nyuwun pangapunten ambu bilih rinaos kula lepat ngaturaken kauningan. Milanipun kula pasrah jiwa raga kula kekalih karana kauningan sinuwun ingkang putra Raden Wahmuka lan Arimuka sampun gugur wonten madyaning palagan perang tanding kaliyan kula kekalih. Mila to menawi kula nandhang kelepatan kawan paduka sinuwun monggo pejah gesang kula borongaken ngasta paduka Kanjeng Sinuwun. Lah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Dewa Brata wonten dawuh sinuwun. Ya. Sapa wonge wong jeneng kelangan anak iki mesti gelo getun. Kuwi wis sak mestine nanging sumurupa Raden kabeh mau tak pupus marang papesthening Gusti Kang Akarya jagat. Ora kurang-kurang gone ingsun mambengi kelawan sedyane putraku sakloron Wahmuka lan Arimuka nganti nyenengake sayembara perang. Pancen Wahmuka Arimuka nyenengake sayembara perang minangka pitukon jatuh kramane putraku wanita katrune pisan kang ana pengarepan kowe iki Dewi Amba kang angka 2 iki Ambika kang katelune Ambalika. Mekaten sinuwun. Ya. Lah rene wis dadi prastiane putraku Wahmuka lan Arimuka sapa bisa nyampurnake lan ngasorake kridane Wahmuka lan Arimuka bakalan tuk putri boyongan. Wanita katrune pisan kula kang iku Raden. Dina iki ingsun netepi kang dadi pangandika sabda Brahmana Raja putraku katrune pisan dak pasrahake kelawan jeneng sira. Saiki kepriye kang dadi kersamu Gus? Kula namung ndherek kepareng paduka ingkang sinuwun. Oh ngono. Inggih. Ambo lan ngadawu Kanjeng Rama. Ambika wonten timbalan ingkang adhawuh Rama. Ambalika wonten timbalan ingkang adhawuh Rama. Iki putrine telu, iki kakine mung loro. Lah iki banjur karepmu kepiye Dewa Brata? Inggih, kula setunggal kemawon. Mengkono kawula nuwun inggih. Upamane yen to kowe milih kang sawiji, endi sing mbok pilih? Sinten kemawon kula namung ndherek karana sedaya menika katresnan tresna menika suci peparinging Gusti ingkang murping dumadi. Wah, bagus. Ya. Ambo, wonten timbalan ingkang ada. Banjur karepmu kepriye? Kanjeng Rama menawi kula dipun keparengaken panjenenganipun kasduang nglampahi. Kula
kepengin sanget badhe swita kelawan panjenenganipun Raden Dewabrata. Mengkono. Kawula mlinggi Rama. Raden Dewabrata wonten dawuh sinuwun. Jeneng sira wis midhanget pribadi. Putraku si Amba kepengin ngladeni kelawan jeneng sira. Manut kelawan atur muskawit tresna kuwi suci, peparinging Gusti kang murbeng dumati kuwi banjur karepmu kepriye? Menawi keparingipun Sang Dewi mekaten kuwi ingin namung sendika ndederek. Lah rak ngono. Nah. Iki gelem ora gelem Raden Astabrata, iki kula wonten timbalan kang adawu. Sira kudu mengku garwa loro pisan. Amba kelawan Ambalika. Inggih. Lajeng panjenenganipun kinten-kinten kados pundi? Kepiye Amba lawan Ambalika? Inggih Rama kula namung ngestaken dawuh. Inggih Rama kula ngestaken dawuh. Lah mak plong rasane atiku. Tegese arampung jejibanku ana ing Madyapada. Tegese ingsun iki wis bisa peputra. Putraku Pawestri wis ana ing Kang Mengku. Mula kang sapa iku Raden wis mangsa butuh ibarate ingsun nitipake getih setetes balung sak ceklek daging stampel wujute putraku Amba Ambika lan Ambali tresnanana ya Dewabrata lan kowe Astabrata. Inggih Kanjeng Sinuwun. Inggih sinuwun ngestaken dawuh. Lah banjur kersamu priye? Dinten menika kepareng omal garwa kula badhe kula boyong kundur dhumateng negaring Astina. Semanten ugi kula. Kanjeng Sinuwun. Oh iya yen to pancen wis. Amba penderekno Raden Dewabrata. Ambika lawan Ambalika nderekno lawan Raden Astabrata. Sing bekti lair sing batin nggonmu suta ngladeni kelawan kakung iki laken dawuh patu.